Bismillahirrahmanirrahim. Iki Minhajul Abidin cek nek nggonku cek halaman pertama. Halaman kedua. Bismillahirrahmanirrahim. I'lamu ngertiyo sapa sira kabeh ikhwanihe kanca ingsun as'ada muga-muga paring bejokum ing sira kabeh sapa Allahu Allah wa iyaya lan ing ingsun bimardotihi kelawan ridane Allah. Annal ibadata setuhune ibadah iku samratul ilmi woe ngilmu wa faidatul umri lan faedae umur wa hasilul abidilan keberhasilane kawula al aqwiyai kang kuat wa bidoatul aulia ilan bondone utawa modal pokoke para wali wa tariqul atqiya ilan dalane para wong kang padha takwa marang Allah wa qismatul aizzati lan bagiane wong kang padha mulya-mulya. Pokoke nek gak padha maknane ya yes direken padha maksude ngono. Ke per kalimat niku biasane nek kitab iki manane niku ora padha tapi ya artine padha. Wa maqsadu dzawil himmati lan dadi tujuane wong kang anduweni sejo luhur wasiarul kiramilan dadi siare wong kang padha mulya-mulya kabeh wa khirfatur rijalilan dadi prenggaweane wong lanange Gusti Allah dadi para wali niku nek ngarani rijal para wali niku nggone istilah-istilah ulama salaf niku rijal para waline Gusti Allah para ulamae Gusti Allah niku rijal wa khirfatur rijali lan dadi penggaweane wong lanange Gusti Allah waqtiyaru ulil absori lan dadi pemilihe wong kang anduweni peningal ati wahia utawi ibadah iku sabilus saadati dadi dalane bejo wa minhajul jannati lan dadi lan dadi tundak-tundakane swarga. Qala dawuh sapa Allahu taala Allah taala wa ana utawi ingsun iku rubukum pangeran ira kabeh fa'budu mongko nyembah sapa sira kabeh ni ing ingsun. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala muhu luhur sapa Allah inna hadza setuhune iki-iki swarga. Iku kana ono apa suwarga lakum kedua sira kabeh iku jazaan minangka dadi piwales wa kana lan ono apa sakyukum lakon ira kabeh iku maskuron den tampa lunga temawa maksude den tampa syukur cara enggak ngono ya dimatur nuwuni karo Gusti Allah lho ngono tapi ya secara bahasan itu ngomong Gusti Allah kok matur nuwun. Jadi niku istilahnya ngoten maknane wa kana sa'yukum maskur, diterima syukur oleh Allah. Niki istilahnya Imam Ghazali niki gawe susunan kalimat sing sastra. Sastra niku maknane meh padha. Tapi kalimatnya uwakeh indah. Jadi ibadah niku samratul ilmi, faidatul umri, hasilul abid al-aqwiya, bidu'atul awliya, tariqul atqiya, kismatul a'izzah, maksudu dhawil himmah, syiarul kiram, khirfatul rijal. Niku maknane meh padha wae. Jadi ngibadah iki minangka dadi modal pokoke para wali. Dadi penggawean ajeke para wali.